warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. إلى صفات الحضرة من أربعة سبق العمر وعثمان عليه وإلى بدر الرحمن والفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Li'anna at-tariqa ila al-haqqi ta'ala zahiran wa batinan. Li'anna at-tariqi insa temene iku tariqa dalan ila haqqi mari Allah zat hak ta'ala zat zahiran wa batinan lan zahir batin. Jadi secara praktis utawi praktek wong netepi utawi lakoni tariqah niku dua unsur sing kudu dipun pahami. Jadi tariqah niku dalan bahasa Arab, artinya dalan wong sing do nambah taat mari Gusti Allah. Jadi ibarat kaya contoh lainnya dalan menuju maring tempat sing dipun sejar nisbat kereta api utawi sepur niku dampar gitu. Dalan sing ngambah sijine kendaraan maring sijine tempat maring tempat lintung niku lah pengertian. Lah kendaraan utawi dalan kala wau dipun sebat tariqah wujude tumpakan ya sing ngambah dalane iku dalan gambar sepure niku lah sing oleh kula panjenengan amalia. Dadi sepure niku perbuatan pekerjaan sing dilakoni sijine kawula oleh do ngambah dalan supaya tekan maring sing disejar. Nah, niku karepe ngoten. Nah, sing disejar sapa? Ibaratnya wong paning Jakarta ya Jakarta. Kendaraan sing ditumpaki amalia. Terus dalane niku lah dipun tegak tariqah. Itu yang disebut dilakoni dengan dua cara. Dalan sing ditambah apa wujude? Mau sing dipun arepaken li'anna tariq ilal haq ya dalan sing diambah maring Gusti Allah sejarah arahe anta maksudi ilahi ilah pangeran sesembahan ya pangerane secara umum namine Rabb. Lah bentuk Rabb namine wa ismul dzat jeneng sing dipun pangerane kita Allah. Sebab ana wong Rabb niku srengenge kaya wong Jepang ya pangerane niku srengenge ana maning patung zamane jahiliyah Uzza karo Lata Rabb niku patung namine pangeran Uzza karo Lata. Jadi warna-warna niku. Jadi pangeran sesuatu hal yang diistimewakan oleh siji menungsa. Ya, apa baik sih menjadikan suatu andalan itulah pun sebat Rabb. Ya nama wong urip seakan-akan orang duit berarti susah iran senenge dene duit berarti Rabb duit pangerane. Nah, jadi yen wong umpamane langkah keris kaya orang mantep berarti pangerannya keris. Kaya niku. Jadi pengertian nggenahna oleh kula panjenengan siji sing diambah dalane kendaraane amalia. Lah amalia niki lelakon sing kula panjenengan lakoni dua unsur yaitu menyangkut perkara sing dituju yaitu Allah
sedangkan dalan sing diambah niku wau arah utawi sejane namine thariqa singgo netepi ibadah niku lah kendaraane alat kendaraan dua unsur umpama sepur ya anak bodi anak mesin. Nah niku teng mriki pun sebab li anna thariq satemene sing dimaksud thariqa iku ilal haqi tujuane maring Allah taala zahirun wa batinan. Zahir kula sering gambarna zahirun, zahir niku jasad. Nah fisik wa batinan, batin ruh, dua unsur. Dene pengertian istilah fadhahiruha syari'atun. Dene sing dimaksud bodi jasad lelakone si bodi niku namine syariat. Ya. Wa batinuha lan batine iku lapun sebab hakikat. Nah, dene nek ndeleng amaliae oleh nglakoni dua unsur jasad karo rohani, bentuk dua jenis singgo teorine jasad sing dilakoni posisi ilmune namine syariat. Jadi nek gambaran kendaraan niku lah bodi fisik, nek istilah tentara niku lah bodi namine syariat. Nah, jadi amaliae maring jasad niku syariat, wis gampangane pahame ngoten. Jadi pelaksanaan wonge niku lah sing padha oleh netepi dalan mau menungsane. Menungsa oleh panglakoni perkarane loro jasad karo roh, loro-lorone kudu. Wong nurut perintah Allah ya jasadnya ya roh, orang mau jasad toh. Nah, jasad sing oleh kula panjenengan lakoni niku lah oleh nglakoni secara fisiknya namanya syariat. Dan syariat dadi aturane lajeng loro rohani yaiku roe pun sebab hakikat. Dua unsur niki dua jenis amaliae contoh wong zikir niku dilakoni dua unsur syaratnya zikirin jasad karo zikirin roh. Wujude zikirin jasad kita diajari oleh Allah lan diajari oleh Rasulnya petunjuknya zahire walaupun sebab zikrul lisan kalimat sing diamalaken namanya kalimatun nafi. Unsur rohani ini syaratnya roh kudu nglakonane roh dudu ucapan atau suarane tapi rasa. Jadi dua unsur sing dipun sebat kala wau dhahiran wa batinan, dhahiru wa syari'atu disiplin ilmune nggo nglakoni fisik ilmune syariat. Nggo nglakoni roh rasa wal haqiqatu. Nah, wa batinuha batin niku la rasa. Nah, dene fadhahiru wa syari'atu wa batinuha al haqiqatu fa syari'atu muqayyadatun bil haqiqati. Syariat fisik niku kudu gantungaken nyantelaken barengi antara lorone ya bodi ya roh. Jadi yang ana bentuk siji perkara mobil mung jasad tok ya iya mobil bodi ya pabrike kiye bodine modele kiye mesine kiye kabeh mau rong perkara masing-masing ana hubungan ikatan kaitan. Jadi yang bodi tok ya ora bisa disebut mobil. Qur'ana mesine tok bodine langka ya ora. Jadi kedua belah membutuhkan berkaitan kayak itu antara zahir karo batin, antara syariat karo hakikat. Nikulah dalam sing dirembuk niku. Nah, mulane ora bisa yen pun ngaji ilmu hakikat tok repot niki mboten bisa. Begitu juga wong ngaji mung ilmune syariat tok, wong ngatur posisine wong ibadah, tapi ngatur posisine roh mboten diilmoni, ora bisa. Niku. Dadi loro-loro nek cara segi disiplin ilmu, kowe nggo ngatur ibadah jasad namine syariat. Nggo ngatur beneran ibadah roh niku lha pun sebat hakikat. Nah, dua unsur niki kudu muqayyadatun.
Jadi ada ikatan, ya, ada hubungan. Jadi sing jenenge wau wal haqiqatu muqayyadatun bisyari'ati fa kullu syari'atun ghairi muqayyadatu bil haqiqah fa ghairu maqbulah. Jadi yen umpamane ana wong pangelmu syariat dilakoni orang nganggo model ngambai dalan hakikat tegese roe ora bakal makbul diterima. Nah, begitu juga ada seseorang yang di dalam rangka melakukan ketaatan iman ibadah bagi Allah menganggo hakikat tok, roe tok fisik ora bisa. Jadi loro-lorone berjalan. Mulane enten setunggaling wong sing ilmune kebatinan. Yang dilakukan hanya batine anak maleo. Wis bayang, wis namate anak. Wong ilmune kaya niku. Dadi kon lakone sembayang menene wis sing sembayang atine. Lah terus kalau wis mangan durung, atine bae sing mangan. Sampe baca mangan. Bikin beli gendep. Masa sejen keprit. Jadi loro-loro mempunyai arah sendiri, tapi dua unsur ini harus aktif semua. Nah, jadi wa'u muqayyadatun bisyarati fa kullu syari'atin ghairi maqbulin muqayyadatin bil haqiqati fa ghairu maqbulatin. Jadi ana siji syariat ya orang gantungaken amaliae maring hakikat ora bakal diterima amale samono uga hakikat ora netepi ing dalam syariate ya ora bisa ghairu maqbulatin aidon. Jadi fa syari'atu anna ta'budahu wal haqiqatu an tashhadahu. Jadi dipun tingali sasaran sing kedua-duanya men bisa berhasil amale niku jujuk ning Gusti Allah bisa keterima. Ayo itu sejen karepe nek syariat karepe wujude wong ibadah, nek wong hakikat wujude wong ibadah ketemu cara Al-Qur'an eleko arabi ya nek berjumpa. Jadi para pemaring Jakarta alamat genah sing menditakane siapa umai genah sing dituju wonge ya anak. Lah yen teka wis aja mana to ketemu karo wong lan iki namine wong hasil. Cara segi ibadah Qur'ane mangkana yarjul rabbih falyamal amalan apa wong sing ngarepaken ketemu karo pangerane sing ditekati sing disembah apa zakat apa puasa apa haji apa zikir apa maca Qur'an apa mulang ngaji ngrungokna ngaji kabeh bentuk amalia. Kowe wae liqa Rabbi men bisa keterima ayat kowe balik amalan soleh amal soleh. Nik sawise ngamal soleh tiketnya bisa aja mindai direkayasa sing disebut Qur'ane wala yusyrik bi ibadati kelawan oleh ibadah Rabbi mari pangerane. Dadi oleh ngrekayasa ngomong ini Gusti Allah tapi direkayasa. Contoh ya oleh wong nuruti ibadah nuruti maring hawa. Ya, jadi yang orangnya nang lagi wong sing dituju lugune dudu Gusti Allah. Walaupun tumpakane sembahyang. Amale genah sembahyang, syariate wis bener. Ning sing kliru sejane. Sing salah dadi dudu sing salah syariate, sing salah rowe. Sebab apa? Direkayasa. Ya dadi ana wong ibadah kepaksan, lah wong ora kaya ora kepenak ya wong bakal dadi mantune lebih. Iki berarti kepaksa. Direkayasa kapane sembahyang tapi ana embel-embel. Wong nyompan dadi mantune. Nah, gambarannya kayak niku. Jadi kira-kira ngerti angen-angen wong ngebadah yang bisa keterima gambaran utek niku wis nyambung boten. Jadi pengertian rekayasa pun paham. Nah. Jadi umpama
latih bang anggur orang mangkat kuliah subuh ya kayak nang manja primen ki jadi sampean kaya sapa le niku maksudnya kula ngaji tarekat men paham kaya niku mulane secara simpel pesene Abah Sepuh nang wasiate utawi tampe hati-hati rekayasa sing kaya niku halus nemen jagongnya ya pada bae cara wong ditalke lem gaya biasa nirune ya biasa tapi sing sejen apane jerone sing sejen potongan bisa pada pakaian bisa pada sing sejen merek ayo kira-kira bisa tambah guna ya sholat sama tidak tuh pada wis ora beda barang dipun cek sing sejen dudu sujude karo rukuke sing sejen jero sejen merek jaya pano wong sing kaya kowe mereke beda jabane merek lelo tapi jerone liyane alhamdulillah ya kowe mereke moni sembayang tapi jerone goleti duit tahu kaya ke beli sih Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim ya Allah kemana duit ngendi mulai maca Fatihah anti ruku ora ketemu bareng pan salam ya Allah jebule dilempit nang cindung jadi yang golek duit tak pikir-pikir digawe sembahyang kok ketemu tapi dia sing aktif pecicilan yangen wong sing weruna jerone kok barang dia nenangan roe sing goleki mata njaba goleki gunung iki golek nang kene penteng nemen tapi mata hati yang tidak mampu untuk mendeteksi barang wis kesel wis bintang benesro kalang ada ngomong enak liane siplo kelung liya nembong perok ya njuput nang perok wong ado lho njuput nah ketika terjadi prosesi kegiatan seseorang itu tidak disadari jadi yang aktif apa nenek iwo sing aktif fisiknya kesel golek sering kita gitu ada apa dolak kalian dia kalian buru-buru medal sungguh berakal berarti fisiknya baru ya barang wis kaya pesel bene niku kadang-kadang kaya niku terutama bengkel sing wis sepuh-sepuh boleh hitam dijogongi mana-mana kumburan gue pada gongi iya bengkel biasanya kan alatnya cilik-cilik boleh coba nomor rolas sebelum ketemu nomor rolekor ya logo niku sing koyo niku pelik rumit mulanya cara istilah tentang belajar tarekat difahami kenapa guru kita pesan hati-hati ya nah itu sehingga pesan dari itu ditutup buktikan nah amal baik yang muncul atau timbul dari hati yang jadi waktunya boleh tiap apa orang ketemu orang muncul sing hati munculnya sing di otak ya mungkin nang dia mut sing ngoten otak nah, kebenaran itu pada hati basirah namine cara Quran tadzakkaru fa idza hum mubsirun berzikirlah kamu kepada Allah sehingga kamu dapat basirah ruhnya jadi yang wong kelalen balik namane Allah kowe istilah ilmu kaya niku wong kelalenan balekna sing ora kelalen mung Allah sing kelalenan menawa ya niku jadi sing jenenge wong kelalen mau salah sampai nggonen salah karo nggonen kelalen nah mulane balik sing ora kelalenan sing ora salah mung Allah nah mulane tadzakkaru berzikir kamu faidahum basirun hingga kamu
Nalikane ketika terjadi zikir, prosesi rohnya kamu bersikap, nanti tahu zat yang maha mengetahui, al-alimun. Siapa? Allah. Allah akan memberitahu. Mulane tahu. Jadi kesimpulan daripada pengertian thariqah supaya difahami, jadi yang bisa hasil. Sehingga perbedaan yang sangat prinsip, wong syariat kowe netepi ibadah, nekani perintah itu jaga. Dene thariqah itulah musyahadah, dipun sebut antas hadahu, yen tak ana sapa sira nakseni maring sapa, maring Allah perkara sing dilakoni. Umpama wong puasa, antas hadu, waktu kamu berpuasa ruhnya juga berpuasa, bukan fisiknya tok orang mangan orang minum. Oh lho, yen ature wong puasa niku la maknane sing namine puasa imsak, ngeker. Sing ngeker wae yen fisike niku mboten mangan, mboten minum. Oh iya. Lah sekarang mau puasa itu gimana ngekere? Ruhnya ingat maring Allah. Mulane prinsip di dalam ilmu teori dan syariat untuk memerangi pada hawa setan itu diatur nang ilmu syariat puasa. Niku. Jadi kutiba alaikumusiyam, wis majibake sapa Allah sing pun sebab asyamu puasa. Kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wong puasa kowe ora mung segi fisike, tapi teorine fisik dengan adanya amalan syariat rupane puasa. Kowe puasa roe. Sebab puasa kur fisike tok sekan ese ora kalah. Jadi wong puasa lu boleh kan ngancurna hawa nafsu. Marane teorine nganggo amalane syariat puasa. Murine bersifat pengertian kitab Duratun Nasihin, orang puasa itu qahrun atubullah, ngapesna. Ngapesna nelukna ngalahaken sinten? Bersifat atubullah, musuh Allah sinten? Iblis. Jadi ada strategi amalan yang diamalkan syariat tapi ngelawan setan. Nah, angger nglawan setan sing nglawan dudu fisike, sing nglawan roe. Yen roe puasa cepet menang, tapi sing puasa fisike tok setan isih guyu. Wes. Niki ajak lalen. Nah, yen thariqah amalane roh mboten kaya syariat. Sebab prinsip orang thariqah itu jasad karo roh aktif. Contoh, wong pikir la ilaha illallah fisike ngucap kalimat. Tapi nggo merangi wujude rohe apa? Nah, jadi kesimpulan, nah wong thariqah nglawan setan ke setiap saat. Tapi sama syariat hendak puasa. Wis nyambung? Nah, jadi kita melawan setan orang pendak setahun bulan puasa, orang Senin Kemis tok. Paham lagi? Aja ngantuk len tolong. Supaya nyambung tulik. Oh, kayak kowe iya. Sebab yen wong thariqah nglawan setan praktis. Oh iya itu. Sebab yang diamalkan nglawan thariqah, nglawan setan, kowe roe sing nglawan. Oh iya itu. Dadi fisik tok. Wah. Setan kita enten. Niki mulanya dua unsur amalia thariqah itu yang dibicarakan dua sasaran, amalan bentuk yang jasad, amalan yang bentuk yang roh. Nah, yen loro-loro nek niku syariat sebab dene ketentuan taklif dari Allah ujar. Primen carane sembahyang, primen carane wadul tinoku. Ilmu syariat. Lah kabeh amal niku men bisa teko keterima roe aktif. Aktif roh sejane bener. Nah niku. Nah, perkara loro spesifik nang Quran beda. Yen menyangkut perintah Allah namine wong
nglakoni perintah syariat kowe ayate wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sasarane dadi sing Allah perintah wajibna wong Islam kon ibadah ya niku dalile. Dadi Gusti Allah gawe jin karo manusa liyane kon ibadah lama. Kaya niku wis niku to. Nah, ibadah yang seperti apa? Ayat liya sing spesifik. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishin. Jadi mukhlis ini spesifik sasarannya marino. Sebab ikhlas itu bentuk amalan syariat. Ikhlas pegawaian rohna. Jadi dua amalia, satu amalia tapi beda alat. Wong ikhlas alat roh, yang nglakoni perintah alat syariat jasa. Nah, dua-duanya sama bobotnya. Syariat tok sing bener ya ora, hakikate sing bener syariat salah ya ora. Loro-loro bener kabeh. Lah nek mau dipun sebat kedua-duanya. Jadi maupun sebab wa kullu haqiqatan ghairu muqayyadun bi syarti wa ghairu maqbulatin aidan. Sehingga samono ke syariat karo hakikat saling berkepentingan. Hakikatnya supaya diterima syariatnya harus benar. Syariat harus benar, hakikatnya juga kudu benar. Nata. Nah, niku. Jadi syariat ya pada dasarnya beda. Bedanya nanti yang syariat bentuk ibadah antak Buddha yang disebut wal haqiqatu ya tarahu melihat yang melihat rohnya. Jadi tentriki pun sebab wal haqiqatu antasyhadu menyaksikan yang disaksikan ketinggal. Saya bersaksi berarti sing tak saksi apa ya weruh. Oh ya niku. Lo nyakseni mangan daging sate enak apa ora? Coba, enak. Enak ya wis kaya sate enak. Wis tau mangan durung sampean mandel beli. Jadi orang mandel. Yo durung tau mangan wis to. Oh ya niku. Tahu bemen kiye wujude lah barane wong ngandel temenan. Yen mone enak tapi durung tau mangan. Dadi gambarane kaya niku. Dadi nek kula panjenengan pengertian tarekat sing kudu loro-lorone diakoni. Mung pengertian disiplin ilmune wow tarekat kuwi angka 1. Tapi syariat antak Buddha. Jadi nyembah wujudin lakoni perintah atau cegah antas satu kue nakseni sing disembah sama udah sing disembah tuh orang terus tuh saking orang paham mungkin orang-orang paham barang ngaji mari Abu Yazid Al-Bustami anak siji ulama beneka kerasa mulanya ya kayak kuat. Jadi sadar atau tidak itu bisa dideteksi oleh seseorang yang ketika melakukan amalia tarekat. Tapi yang orang teorinya be ora paham apa mana ngerasakan ya ngakunya bener baik ya. Nah sebab beda disiplin ilmu niku ceritanya Abu Yazid duwe murid ngringok kena 20 tahun beda kelongan. Berarti dia menguasai di bidang syariatnya, di bidang tarekat dia tidak menguasai. Sehingga pengasarannya benar sebab istilah kone iya. Niku loh. Nah, mulane ketika orang melakukan kedua-duanya syariat dan tarekat itu harus benar-benar membuktikan. Nah, mulane orang teoritis. Sehingga dengan pengertian itu Imam Ghazali memberikan penjelasan. Juga beliau membuktikan. Oh ya gitu. Maunya dia kayak kita teoritis lagi ngambil kitab syariat belum melakoni tarekat teoritis. Begitu dilakoni dengan cara yang benar sebagaimana dilakukan Rasul dan para sahabat baru sadar. Mulane Imam Ghazali memberikan pendapat inna akhassa fi hadhihi tariqati. Nah, secara spesifik khusus
ing dalam ikilah tarekat maksudnya amalia tarekat khasra secara spesifik bid'ali ora cukup meneng nganggo ilmu bal bidauki jebule kuncine kudu nganggo rasa. Berarti beliau menyampaikan pendapat semacam itu, kesimpulan sebelum ngerti kiye ari ngamal waton ngamal. Itu harus tegas kita. Oh, kalau Imam Ghazali begini bicara berarti beliau pernah melakukan tidak seperti itu. Paham batin kula. Oh, berarti sebab beliau bimbingan yang semacam itu oleh gurunya lain dengan Rasul langsung Allah. Wong untuk merasakan apapun di dalam ketaatan pada Allah, orang yang sempurna hanya Rasul. Ya, wong nyembah maring Allah niku teoritis, fisike. Niku sing nyembah roe, fisike diatur nganggo cara syariat. Kanjeng Nabi ora. Langsung buktine waktu Mi'raj, ora nanging rok-rok bel tasbih, ora diangkat. Siapa itu Allah? Naik kalau fisike. Jadi yakin maring Allah bener. Wah. Jadi ketika melihat kepada Allah yang ngersane Allah nang sidratil muntaha tertutup oleh hijab. Jadi sebenarnya fisik secara wujud itu belum mampu beliau besok di akhirat. Ketika Mi'raj itu sudah di hadapan. Jadi ibaratnya kula niku ketemu karo wong-wong genah suarane, oh ya si fulan mung kaling-kalingan seket namine tempatnya wow nang sidratil muntaha. Jadi kerasa bener hanya tertutup suarane Allah. Jadi apapun yang disampaikan saat beliau Mi'raj, mulane disebut al-yauma akmaltu, dina iki ingsun Allah wis nyempurnakake. Nah niku ayat terakhir tertutup nalika Kanjeng Nabi badhe sedo. Nah niki sing koyo niku proses kehidupan seseorang dengan Allah. Wis lakamane. Liyane Kanjeng Nabi boten mampu, hanya ruhnya. Tidak seperti Rasul. Untuk yakin maning pangerane Allah pun langsung berjumpa beliau secara fisik hanya tertutup oleh hijab sidratil muntaha. Niku lah gambarane dadi bener-bener lari kita mulane Kanjeng Nabi ngendika dawuh as-sholatu mi'rajul mukminin. Sembahyang iku mi'rajul mukmin. Nah, sebab ketika Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku berjumpa langsung. Begitu juga kita. Walaupun fisiknya sedang suami takbiratul ihram baca Fatihah, tapi rohnya sedang di depan Allah. Nah, jadi kayak Kanjeng Nabi oleh waktu Mi'raj. Nah, gambaran semacam itu disebut nang Quran liqa, berjumpa. Rasul juga begitu. Liqa Rabbi. Jadi ketika orang berjumpa amale bener roh melu salat, ketika berjumpa suhu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dan kalau panjenengan kira-kira lo kan mendingin yang sampai maca surat berita dari keluarga Jakarta tidak bisa pulang sebab ini itu sampai baca. Wah, perasaan macam-macam mana sih nangis. Ketika berjumpa wujudnya wongnya boleh ketemu tapi bahasa dalam surat bisa dirasakan. Padahal wongnya orang. Dan itu begitu juga dengan Allah. Ketika membaca surat dialog dengan Allah membaca Fatihah, itu dia kalau dialog. Dialog dengan Allah itu bacaan dalam sholat, itulah dua sisi. Aktivitas dari seorang hamba dengan Tuhan yang disembah dan aktivitas Allah kepada hambanya yang taat. Komunikasi, iya kan abudu datang penyenan bulog ibadah. Ya, iya kan abudu wa iya kan nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Aktivitasnya orang sebagai hamba, apa baik disampaikan. Allah jawab ketika mendengar suara seorang hamba, iya kan abudu, iya tak terima saya dikor. Tapi
iki nang jerone malah ora nanap rasa karo Allah. Gusti Allah ora bakal kersa jawab. Ora bakal jawab iya tak terima. Kayak nang pikir ketika ada seorang mengucapkan la ilaha illallah, la ilaha illallah, tapi ruhnya kesana akal, artinya ning orang. Jadi Allah jawabnya kagak. Kok bisa kita ngerti kaya iya sih ngambari Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi diweh pengertian dening Allah. Muhammad sampaikan kul. Nah, ya Muhammad nalikane mangqala la ilaha illallah lam timaktuha wa qala ta'ala kadzabta ya'til lima taqulu malak. Sampaikan surah saking roh sing Allah main kabare Kanjeng Nabi lalu didhawuhaken maring para sahabat kiye yen ana wong muni pangeran ingsun Allah tapi jerone langka Gusti Allah jawab kadzabta. Begitu juga ketika kita sholat Kanjeng Nabi ngabari mari Kanjeng Nabi yen ana wong sembahyang kaya wong zikir wah disebut kadzabta. Niku bahasane kaya niku belajar Al-Qur'an tetep sampai. Angger si biasa-biasa bae ora ana pengertian rohani kaya niku ya. Sing disetel jerone waktu zikir. Aya niku. Dadi yen wis kaya niku ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Wis wawancara Allah jawab, "Iya, saya terima." Mulane waktu terakhir baca amin, mugi-mugi Allah ngijabahi. Amin. Ya. Jadi yang wis koyok niku bacaan Fatihah niku wis diwaca lidawan tarak maring Gusti Allah wawancara atau dialog. Itu kedua belah pihak sebagai hamba aktif matur. Ya, nanti sebagai Allah yang disembah jawab. Nah, ya. Nah, niku mulai ukuran ibadah sholat menurut Kanjeng Nabi iku segala-galane. Sebab ukuran ketika orang berdialog bahasa surah kuela lengkap dari kehidupan sampai kita besok kembali ke hadirat Allah. Maksudnya dari kehidupan sekarang kepentingan apa baik go balik maring Allah nang Fatihah kumpul nang sholat ya pentingan dunia nang kumpul nang sholat Rabbi firli warhamni warzuqni ya dokter Zakir iya saiki. Jadi kepentingan urip niku nang salat digawa kabeh. Wong sakit nang salat dijaluk men waras. Mulane nek salat wis banget bapak. Bacaan yang kita baca wis cukup. Kepentingan hidup kita niku dikompliti nang waktu salat sebab sedang dialog. Wah, mulane si khusyuk. Ya belajar dari zikir. Oh ya niku. Nggo ngarepna waktune salat kerasa kabeh. Dadi sing awale niku waktu zikir kudu sing bener kaya niku lho. Nah, mulane dipun sebat dening Imam Ghazali, proses ketika orang melakukan hubungan thariqah dengan Allah bersamaan fisikil rohani ibadah niku awale men bisa kudu diluruna guru. Takon marang sing kali. Qur'ane memang kaya membicarakan masalah thariqah itu spesifik. Qur'ane ngendikane Allah fas'alu ala ahli dzikri in kuntum la ta'lamun. Takon mari wong sing ahli zikir tegese eling sing eling roe sing wis ahli. Wong rasakna roe maring Allah be ora bisa. Lah keprimen panerangan. Apa yo niku? Mulane yen ora paham wong eling niku kakek-kakek roe kaya niku. Tapi yen muni wujude wong sembahyang niku lak ngatur posisi wong ibadah. Aya niku. Nah, mulane syaratnya ing dalam oleh belajar wau ngalap yen sembahyang ora usah ditalke. Sebab sembahyang kuwi hasil daripada yakin ning Allah baru dudu kalimatul iman. Wujudnya wong ibadah itu iman, ketaatan. Tapi yang iman syarat. Mulai itu tuh bisa bedakan apa itu iman.
Apa itu Islam? Apa itu ihsan? Ya itu loh. Mulane jare Imam Syafi'i dewe klasifikasi ini ada seorang Islam dua unsur spesifik, yaitu yen wong Islam durung mesti iman menurut Imam Syafi'i. Sing diarani sifat Islamnya wong awam, tapi wong khusus niku pasti dia iman. Angger iman mesti Islam, tapi Islam durung mesti iman. Menurut Imam Syafi'i. Mulane sing dikejar kenapa sing ditalkin imane niku lah alasan Imam Syafi'i. Ya Islam harus ditalkin, sing ditalkin iman. Sebab anggar wis mone iman nglakoni niku pasti. Pasti wong iman kok. Iman itu keyakinan, ikrarnya la ilaha illallah. Ya orang pangeran dia ya illa kejaba Allah. Udah kumus koyo niku. Maknanya apa? Sing disembah wong Allah artinya apa? Ketaatan itu wujudnya wong mukmin. Mulanya syaratnya wong taat kudu iman. Yen ora iman ya ora disebut taat. Orangnya memang koyo niku sih. Jadi ana wong sembahyang tapi dasarnya ora iman. Dasarnya karena pada iman. Ya masa lah orang puasa mana ya sore, harus puasa sisa. Anak sih kayak gue. Ya, wong sahur mau orang puasa dewek kan. Lah wis tak puasa. Soalnya apa sih? Orang puasa yang mau ini sore. Oh, suka puasa sisa. Ya berasanya puasanya kan itu dasar iman. Niku gambarannya ngoten. Mulanya proses kenapa? Proses seorang talqin ketika mengamalkan zikirnya itulah ada teknis atau kefiat cara yang untuk menimbulkan maqamatul yakin, tingkatan yang yakin. Sebab waktu membaca kalimat la ilaha illallah itu menimbulkan reaksi ruh. Reaksinya wong dikir sing ditalqin oleh dia malah bener. Ngelakonane ruhnya ada perubahan pasti. Dene ana wong wis talqin 50 tahun dilakoni ngomong tapi lah enggak berubah. Lah niki sing kudu ditakokna. Bisanya bisa ketahun talqin dilakoni ngomong tapi ora robah. Panjenengan nek ngaos diangen-angen coba. Primen perubahan sing namanya Robi'ah ada ya kok ngoten niku sebab ada perubahan maune dia pando sauran apa tumula menamu. Begitu juga sahabat Ali. Kenapa prosesnya beda? Iya. Lagi ngerti ya biasa wong pan mangan anak nyong sing ngomong mangan. Pas kudu beras pantili betung lah menamu wong. Dia sama seperti itu. Tapi ketika melakukan tauhidnya, iman ikhlasnya, prosesnya menjadikan perubahan, itulah. Jadi aja ngomong ya sobat Ali, sinten mawon nang ngetikire bener kaya sobat Ali kok. Kecuali wong sing doyan ngantuk lah. Acek banget. Jadi orang roba sebab gurune wis bener, monene ya dilakoni sebab ora dielmoni. Pamane wong sing kadang-kadang tunggang jare ustaz, ngaku ustaz. Wah, wis susah. Sebab dia satu sisi hanya menguasai di bidang bodi, di bidang mesin dia nggak ngerti. Sehingga seakan-akan segala-galanya lah niki sing dadi sasaran empuk dening setan. Lah, mulane kudune paham. Nek wis koyo niku wae praktek amalia kita dua unsur niku enten ilmune. Ayo niku mulane ketika terjadi proses wa dipun sebab syarat fa ida jadda sahibu fi sulukihi wa taba'a irsadi sayyidi lan iki syarate yen ora nurut petunjuk guru ngawur aja moni 10 tahun, ratusan tahun ke mustalkine bener dilakoni tapi orang bisa berat. Muncul baru nantinya idza masau qawfu minasyaiton. Qur'ane kaya niku. Ayatul lebih upik. Konangan barang wis hijrah. Mone ya ora konangan. Niku anggere wong cerdas setiap gawe Quran dirasakan jero. Iya kaya kowe.
Berarti Rasulullah tidak paham bahwa seperti Abdullah bin Ubay, orang yang sama itu sudah berkali-kali dikir, tapi nyatanya ya rendah. Toh sing kaya niku zamane Kanjeng Nabi. Sampai diingatkan oleh Allah lewat malaikat Jibril, walatil a'rabu amanna. Berarti kan konangan ben saat niku. Kalau kada memahami iya ya. Berarti wis pirang puluh tahun. Yang dia itu mulai hijrah itu tahun 53, berarti 13 tahun dia itu ngaku iman. Ben konangan. Jadi negoyo itu memang sulit dia. Sebab mereka yang dibicarakan roh, goroh ya orang anak sing ngerti, orang anak sing weruh, bodoh ya orang-orang sing weruh. Wong roh kok yang fisik tak atau mata. Lah niku sing sulit temen niku. Mulane kudu hati-hati. Mulane nek kula panjenengan belajar toreko wau, pengen prosesnya ketika dilakukan benar, manut maring guru. Wataba irsyadi syekhi wa amma fi dzikri temene langka manute guru langka primen panemu. Niku lho sing beritahu diwedeni, beritahu di ngarteni kowe. Jadi seakan-akan cara setan untuk menghancurkan orang sudah berarti toreko sasarannya nang wong sing ngalap tabaruk niku tok. Begalen setan. Ngaku hebat wis bener malah kadang-kadang malah ketalkene ning abono. Langsung wah buka gulet. Darane bobote wong aku kaya niku dadi rekomendasi ning abono. Boten. Abano ku pamane ana wong murid abano golek nganti ku wetu kaya niku. Abano ora aja ngomong kaya kowe anggere urip mesti mene. Wong kejaminannya sing ngendikan abano nembak saka oleh dalane dawuh para aulia nang kitab-kitab termasuk Quran. Ya, coba yen kula panjenengan paham, yen ana wong cekelan kaya kowe. Ayo, nyok kawruh Kanjeng Nabi. Oh, orang beruang ngomong kaya niku. Wah. Lah kalatil Arabu waktu semono dibahas dening para sahabat. Lah niki ra panjenengan. Nek weruh wong mau jero ana iman apa ora, ra panjenengan langsung malaikat Jibril. Lah mangke panjenengan sedo pripun? Paham iki? Jadi ana wong cekelan kuwatir kena apa Kanjeng Nabi niku wis ndonga gene sawise Kanjeng Nabi wong ora karuan. Kula mikir panjang sahabat cerdas. Berpikir semacam itu kula anggap tangkapan rohani kula wah berarti juga sahabat cerdas juga. Lah saiki Kanjeng Nabi ngertos, lah mangke yen panjenengan pun sedo lha primen iki garap wong kiye. Dijawab ning Kanjeng Nabi sing kaya wis diatur dening Allah. Mulane medal dawuh hadis pribadi. Ya, akan jawab wis bener. Hadisana tuba lima. Jawaban waktu sahabat takon ning Kanjeng Nabi kekhawatiran nanti kalau Rasul meninggal bagaimana seperti Abdullah bin Ubay. Nah, yang saya kira wong kayak Abdullah bin Ubay ana boleh. Hah? Lah sedangkan Kanjeng Nabi wis sedo pripun bisa nek karo. Ki omongane kudu aja nggih ngono ora jerone cerdas. Jadi anak ikhwan ngomong gua bulan, talqina zaman Kanjeng Syekh. Jadi ngapa ngapa semua langsung bae talqin Kanjeng Nabi ngomong kaya kowe. Nonsen. Sebab apa? Demak dulu Kanjeng Nabi piana wong sing aran Abdullah dieling. Wah, kan ikhwan sing kadang-kadang ragulan koyo niku. Lagi wis koyo niku, omongan sing koyo niku persis zamane sahabat takkan kali Kanjeng Nabi. Lah eksperimen teknisnya lah dia mau ada ruang yang disebut oleh jawaban Kanjeng wa tubali man ro'a mursyid. Niku nggo sing bimbing mulane wa tabair satu saya ini jadi kunci.
dudu pengarep-arep si guru men diregane murid boten. Wong Kanjeng Nabi kaya niku dadi Kanjeng Nabi ora mau heran yen ana wong ora nurut ora dadak kurang dadi rasule ya ora. Termasuk pamane Abu Lahab dadak kurang pangkat dadi rasule malah tambah mulia al-yauma akmaltu. Coba kula ngangen iya ya pamane dhewek sugih pengaruh gede. Tapi kenapa karomalan mujizat tetap berjalan kepada Rasul? Pol-polane al-yauma akmaltu. Cukup. Gue pikiran dulu, iya ya. Kelimane bingung kok gini lah yang pengaruhnya kurang lantak aja Nabi dia suara saya kowe. Runtak ya orang, malah kurang-kurangnya Allah menjamin cukup. Aku berikan kepada engkau ya Muhammad kesempurnaan. Apa artinya? Mukjizatnya tambah sampai hari kiamat wahyu 30 juz diamankan oleh Allah. Mana rasa wedi-wedi bukan dipalsu Quran orang janji Allah tak jaga. Mulane Quran apa maning sasura sakurup bae perang kiamat Quran orang bakal robah diraksa bak gitu. Begitu Allah jaga maring Islam sing dipasrahkan ning Kanjeng Nabi diamanatkan kepada Rasul diterusna maring para sahabat. Wong sing dipercaya pewarisnya kalau kadang-kadang mikir iya. Mulanya anggar wong wis tekan mriku perasaane mboten nate perasaan kepikir bisane ya wong pada ini itu orang tahu kepikir. Ya sebab modalnya mau Kanjeng Nabi juga cukup lawannya itu sampai setiap saat akan dibunuh. Mboten nate kurang dadak wedi mantep malah Allah Taala tambah. Nah, mulane yen wis kaya niku wau kula panjenengan berubah sikap aja ngomong lho kan kayaknya atur nyong sahabat kali aja. Niku lha wong sing orang ngerti orang nganggo ilmu oleh torekotan kadang-kadang surasane mriku. Mila mau di dalam pengertian syariat fasyari'atu anna ta'budu kudu difahami dene sing disebut toreko namine hakikat batin an asyhadahu yen ta'ana sapa sira nakseni. Lah niki kunci. Mulai seorang mursyid wau dipun sebat ilmune mubasatun kecepretan ya mubasatun min nurin miskatin nubuwat. Nah sebab beliau mereka itu orang yang mendapat mubasatun min nurin saking pira nur-nure miskatin cermin kaca ya nubuwat kenabian. Dasar dawuh niki wau teng hadis. Nang Qur'ane jaminane ana. Wa kunu ma'as shadiqin, ana sapa sira karo wong sing shadiq. Artinya apa? Bersama mereka rohnya. Niku. Sehingga makin alim, makin ngerti rohnya, makin senang belajar ilmu niki. Wah enak deh, tak pikir-pikir wah. Sehingga nanti prosesi wow midikrobihi muhayyat min qalbihi cahaya hati ketauhidan makomatul imannya makin jelas jernih pada makin gina. Jadi orang mubasah ya cerminnya memandang kepada Allah kesempurnaan Allah makin yakin. Ini kulanya min nurin miskatin nubuat ya sebab apa wow wa tujawibu min arwahil masyayikhi syekhil hayyi ila hadratin nabi sebab mereka kecepat cahayane kenabian saka ruh-ruhe minal arwahil masyayikhi pira-pira roe guru-guru min syekhil hayyi saka guru sing urip. Iya ya. Niku ketemunya mboten lagi tahun 70-an. Yen orang-orang paham mriku kula. Iya, jadi kacau. Jadi yang koyo niku ya memang memerlukan ada komunikatif roh dengan mursyidnya. Nah, niku lah sing pun sebab menjadikan orang tadi
wa tahallat minal fadhaili, sehingga Allah mengisi dari hati yang tadinya zikirnya benar mau minar rodaili, ya saking perkara sing den caca, begitu juga perkara ing dalam puripen ati dulmatul ghaflati oleh kelalening Allah niku diperkena maring elinge dadi maunan kelalen go tambah kaya niku. Dadi kaya niku dadi sebab dene wa ta'allat minal fadhail fatalaqqat, maka Allah netepaken maring iki wong si Allah wis memenuhi atau mengisi keutamaan. Wah, anggere pun kaya niku atine wah dadi selalu dicolokna setrume maring mursyid enak tekan maring Kanjeng Nabi di ora tau ngedam sebab cahayanya pusat daripada setrumnya itu langsung sing pun sebab anwarul haq fatna inna ila rabbiya wa sakana ilaihi wa ridha. Dengan ridho Allah, izin Allah, sebab ketika ngangkat Allah maring Rasule nikulah ya dipersebat waqtahu ilaihi wasilah wa jahidu fisabilillah. Jadi kon yen ngarep sambungan wasilah itulah carane wajah itu sing temen ya niku ya mugi kula lan panjenengan ora cukup wis ngalap talqin toli dilakoni tok ora ngaji aja supaya kebuka. Yen banjen yen kula niku hari abah langsung kaya niku dan pendak silaturahmi. Nek mboten hawane kaya ora tenang, gelisah, kepengine weruh niku ketarik sira. Nah, mila monggo di dalam hal belajar sebakas roh kita sing bau pinten-pinten hijab ya, aling-aling supaya Allah buka dengan cara oleh kula panjenengan teman manut pituduhe pituture lan khidmatan tinggi. Mugi-mugi Allah paringin ayam ini ikhlas kami tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami saderenge pengumuman insyaallah pengumuman badak niki tahun niki ngengengi dateng ketentuan rupiah kalau ini pemerintah niku awalnya Jumat. Sebab nek wong ahli hisab sakbane ketemune niku 29 dina berarti puasane Ramadane sempurna kamal. Jadi sempurna 30 hari. Jadi insyaallah minggu sekalipun ngeten kudu menurut ketentuan pemerintah. Nanti ada pelaksanaan 1 Syawal yaitu ru'yatu bil fi'li, menyaksikan secara fisik ya. Nah, insyaallah minggu mulane aktivitas kegiatan kita Sabtu taksi biasa Sabtu malam. Go minggune karena pada kuliah subuh niku otomatis takbiran nang masjid masing simpan riaya nang grobok yang mangga niku yang memang orang riaya kaya ya. Jadi bukan sebab riaya sing ora oleh bisa jadi. Tapi nang Kota Madya PSBB niku berlaku tapi Masjid Agung tetap sholat Jumat anak PSBB. Dan itu saya salut pada wali kotanya itu. Nah, milo tergantung pulau panjenengan sedaya ing dalam oleh ngamal wilayah kita itu sebetulnya bukan wilayah zona merah. Ya, mulanya yang penting kita itu kembali minta pada Allah moga-moga corona niki enggal-enggal Allah cabut. Amin. Tulis entek ilang. Nah, amin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.